wong sugih urung mesti cukup, wong cukup mesti sugih. Lah ini Ngoten nggih. Nggih Mas. Mergo wong sugih urung mesti cukup, contone wong sing ning dhuwur-dhuwur kae wis sugih kaya ngapa dhuwit ya miliaran, nyatane sik kurang sugih, pertalet ya sik dioplos karo Pertamax. Oh my god. berarti ora cukup ta Ora ngoten cukup. niku. Ning nek wong cukup menika wis sugih, cukup mangan sego jangan tewel lauk grih. Niki nek wis cukup niku nikmate ora umum. Niki Ning Jepang suwe ra le? Suwi Pak. Pirang tahun? 3 tahun Pak. Terima kasih iki cara basa Jepange apa? Arigato. Selamat jalan. Sayonara. Loh, apa? Sayonara. Oh, bumbu macak? Ajinomoto. Oh, iya. Kok malah ngiklanne lho. iki kok ya sakit ya. Pangananmu apa kok iso basa Jepang barang iki? Gak nyambe. Masyaallah. Ana caraka enek pira? 20. Piye to bocah iki? Ana caraka enek 20, enek 5. Lah kok iso? Ana caraka. Lah Data Sawala ne? Sing tekok Data Sawala sapa? Berarti awakmu ilmu tuwek tenan. Lho ilmu tuwek bila boleh dicoba. Berarti umpamane dina ana ya ngerti. Ngerti to dina? Dina ki apa? Dina kuwi adalah hari. Kabeh iki ngono kuwi. Maksudku iki tegese kok ning donya ki kok dienekne dina sebabe. Sebabe donya dienekne dina masalah untuk membedakan antara waktu dan waktu. Kuwi mulane dienekno dina. Dina iki dibagi ana pira? Ana 7. 7 ki tegese apa? 7 itu tegese dina Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Mari ngono 7 dijikuk 5 ana pira? Ijek loro. Loro ki tegese apa? Kahanan donya enak loro. Ana padang, ana peteng, ana awan, ana bengi, ana lanang, ana wedok. Lho, lah saiki gak percaya. Urip kuwi diwiwiti saka kapan? Tanda-tanya. Nah, hurufe kuwi tak fatkata, tak kasroti, tak domatu, Tak fakah, ta, tak kasroh, ti, tak domah. tu, Nek diwaca ta, ti, tu. artinya Urip kuwi diwiwiti saka ta kuwi balita, ti kuwi nganti, tu iku tuwa. tati itu balita nganti tuwa, siklus kehidupan sing dijenenga urip. lah wong urip kudu golek Gendaan ta ora? Saiki omong-omongan babakan makanan. nggih. Yo, sampean rawon arep. Loh, Seneng rawon. rawon karo soto sampean pilih ndi? Loh, Seneng rawon mergo tau mangan rawon, Ya tau mangan soto. Dadi iso mbedakno rasane, ora tau kuliner. Ora tau kuliner. sego pecel karo sego lodo enak ndi? Enak sego pecel. Mergo tau mangan sego Sego pecel, pecel, tau mangan sego lodo, iso mbedakno rasane. Iya. Lah lek mie karo tletong ku seneng ndi? Loh, Enak mie. iya, tau ngrasakne mie, ya tau ngrasakne. Adalah. Nah, iya Iya toh? Pak kowe ming dipikir kowe malah mbok badok kok kowe.